lumutnya juas loh, lumutnya mantep kok. Oh lah iwak lu, iwak. Iwak le. Oh lah. Ini sesekul. Aman dulu sampai ini baik. Cici biung sampai mana ya? Luwe ya. Enggak, maksudnya ini kalau nggak menanai kan belum. Halo iwaknya ta. Oh, anu kan sam. Sing telungnya anu ukuran telung dikai telung nyaris ya ukuran siji kayak sak nyaris ya, Pak. Iya iso. Lah seme. Oke, tak kili kabeh ngono. Kena janggut e. Dia arep mangan ini. Belum aneh aja. Untuk ta. Ini itu sampai kata Allah. Iwak le. Udah, ngebar ngene. Yo, wis lorek nek buntute nek. Nanti abang jebret. Mbak ngger pas lagi paling gon pasti iki. Nang kene jenenge tawas iki pakane nang kene andalane wae anggar BR dikai timun karo wortel ya ta. Karo kasih diulet ngono. Wae. Jos biar ya. Jes dia kan. Emang kayu timun ini. Iwak le, iwak. Ngobok lagi Landino. Tapi kok lagi ya, kok kena seku. Aku dhisik pengwiran terus. Mas sesuai kowe jeneng karaku Jon. Ya ora mungkin. Iya. Nek jon nek nyoboke. Alah. Arep kok nyanti to. Oh, dangir, kok kenang kok. Alah. Lumpane lumut. Mencolot. Yo, bar jam 12 dimainke. Dak
Kan yang Brambang kae Agus kae apa karo Joni apa karo sing siji? Ya aku Jon. karo kowe. Jon, nah sapa lho Agus aku. Yo iwak lho kae jadi nomor iwak. Alah. Ngono iki skill, Bos. Iso ngece sam. Iya. Iso ngece. Ngene. Besok sawur rek rungu. Lagi padahal ngerti mangan. Butuh diangkat nang ya. Iya iki. Tapi sekilo yo. Dia tak angkat dulu ya. Ini main. Gitu. Kayak sama gain. Ini Brahman kan bangsa apa? Oh iya guys ya. Iya. Aku mau salib neng pom bensin kayak kok. Ayo, udah cepat. Si Agus kayak ini. Malah kadang di dalam aku menonton tak Jadi lumayan terus dapat yang berapa waktu itu loh. Oh iya. Ini iki. Campur. Dicampur. Ada sing cilik. Cilike padha nggih. Nggak cilike dewek gini. Brambangnya kagetannya malah akal-akal ya. Patah nyari, padahal 5 nyari no. Nang anaknya berbuat tas juga kan lo ya. Iya. Kena anu, dasar anak angin usus. Enak anak-anak. Makanya yang saru be. Mancing untuk bonus biawak ya enak. Iya hati-hati. Apa ya? Koncone mancing ya untuk biawak ya. Woi, godol apa iki? Godol apa iki? Makanya apa? Yang ini kita godakin iki godo apa iki? Godo apa iki? Tibake biawak gede jate. Iso berat senang kita. Ratu tak atau tengah. Lha pakane apa deh? Lumut Lu nggak iso. untuk biawak. Biawak kan buntute ya iki. Iya. Yang vegetarian emang. Itu untuk wapat itu dia. Gitu kan. Biawak. Orang suci. Jual payu ya. Bukan sate-sate ini. Karena biawak ini. Tapi kayaknya kan dia. Penasaran ya. Main deh. Kadang enak sing buru barang. Yo, normal asu loh. Nek buru ngono kae apa muat didol kae payune mergane apa Mas? Urip kok. Didol sesuk-sesuk jek iso masak nek bedil papat ya kudu entek sedina. Kudu entek sedina. Nek gua asu kan jek urip kae. Paling ora kan ndang di Macam telepon. oleng-oleng terus terdirobone freezer to. Yo langsung didol yang nakahnya tadi. Nek ndi anu langganan, ora ndi langganan ya. Wah, duduk itu tindang. Kita dasar ke sar-sari. Betul. Iwake prasmana. Apa sapa lagi sapa? Eko ya. Iko apa jenenge? Eko anu kae. Eko blendos. Blendos. Dos. Iya. Oh nggak telek. Ya lentah ya. Yang gerobokan. Ini yo. Ono bolone bambu ya. Ini kaya nenek dongo apa
paketan tek sana ngene kuwi seneng. Ndongo boy ora kena di anu wadah yang gede tenan kok. Godang kuwi gede tenan. Iya yang gudang percaya yang gudang. Mas Joko wes tuh nek gaya tenan ngene iki tinggal iki. Langsung katen. Hilang? Hilang. Ora. Padahal lumut lho ya. Luput ya? Coba ya enggak. sak jor-jorane Iya kan. Ya mau ditinggal ini kita no. Ditinggal padahal ini kuwi. Itu metek sut. Langsung. sat ngono tegeke teh biang kerekan tegek ngene iki Akeh ya? opo kok ora kemambang ya Kan wis bacot anu Sam. Wis bacot kisaran banyu Sam. Aku sing nang dhuwur kalau Sam kan pipane 1.500 selesai motor gaji jeblok ya. Ngasih tak tunggu ngger arep sat aku duduk nang krono lho ngasih anak. Apa let? Pipo ngono wong endi gaten ngono wong endi mbok wong ngendi kamu dengar aku gak ketok. Lah apa ape anu pip? Adikku yo. gading kok ya Apa larang pip gede? larang yo nek iki pocong gading ya Pripun deh Mas ini. Lah pripun nganternya pun dijeburi aku yo ngono kae. Nek kat apa gule ini. Dan ini bosok sate jarang ketemu. Apa miring ngono yang ndut ngono ya. nyebut lah endi kuwi Sisih andek warung sing kidul lho. Madep ngalor. wong wit anu bengi dadi kon kambil kae Ya itu lor warung kok. lor warung Pas rada sak kae kok. ya nek sat kae yo tingklunan lho Ben sat terus ya Dik. Ora sate ra kayak iki. mergone wis jenah ora dikandani neh Ben lho, ae lah. Arep blek wadah sak ketik kena kelakon. Lakon. Wadah lah ra umum sam ya sam. Iya. mana Apa menah anu let? Angger barsat to let. Barsat terus banyu anyar munggah neh. Kuwi lah wadri mubal sak puwa le yo. Nggon sing anu kae, nggon sing kidul kae to. Ben kali nang gawe. Oke. Iya tok. Sak mili-mili lho, wadri. Gede pian tenan. Muangane nyeneng kae. Ojel mati ya ojel sana juga ya banyak lalu mesti mati ikan Kur perlu nyari kan teman dengan yang gudang kene lah. Nek gak pelet kita ngasih jil ya. saurunge oman menyerang kae wis golek sak cething sak jamne lah cepet tenan cepet ya ngalami aku mati ning mburi Mas Yono kae angger go payung dilik ngene pelet wis aku nyoba modoran tegek semene iki ya sing serawet gitu dikei bom lah Dudute. itu tolong nyari kon jenggik kuwi wis ora anu ora usah bingung-bingung nek dadak kene gampang ora umum tenan ya saiki ning kono ora bong nganti biasa nganti melet-melet ya ora Mangan. mawon Dirusui kan malah toman.